One, two, three, come on! Papa urung duwe duit. Nyolong. Ki bocah. Nyolong primen. Papa ora urung duwe kok aja njaluk sunat dingin. Melu sunatan masalah. Masalah. Pak, apa? Kawin, Pak. Ih. Wong urung sunat kawis kawin. Sunate bareng karo tebus weteng, Pak. Pak. Apa? Nyong wis pengin, Pak. Nyong ngajot-ngajot kaya iki pikeri, Pak. Iki bocah ya, Bro. Tanjirane gedebok ya kena. Ning gedebok lah kae ndili-ndili, Pak. Pak! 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 Apa? Raimu bangset, Pak. Kebocah paling wong tua kok dewe nemen-nemen sing kon. Ah, ora apa-apa. Bapakne nyong kaya asu. Kon kok kualat. Kualat pimen. Sing kudune ngajeni ning wong tua karo anak kok, Pak. Sing kene kon ngomong ae kowe. Lah nyong urung dadi bocah be. Kon karo manene nyong. Oh, ayo. Enak ya. Karo andai. Apa? Sunat. Engkau wis ketak kene lah karo Mas Tarno. Angger ora ketak jebitan ning lawang temenan. Endah ora krasa. Nah, kok nyong dua anak kaya gede. Tidak apa mbiyen bojone nyong ya. Bojone nyong lahiran terus mati, Cik. Gede wi. Dua anak siji kaya kiye. Ora di celana-celana acan sih kowe. Kowe ora dicelanai si primen dua anak diumbar bae. Dua anak orang dikatoki diumbar bae. Untuk katok maning anak umbar dok belaka. Itu anak yang menak tekok tapi yang melas ya. Pak, Raimu ngomong apa?